Nah, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bos, lagi ceritane iki teko Ngawi, Bos. Ning delok ning kebun, Bos. Kebun kembang. Nah, iki, Bos. Mantap-mantap kembangnya, Bos. Kembang, Bos. Ya ini, Bos. Kalau mau nyetek kayak gini caranya. Dikerutuki plastik, Bos. Aku mau bikin guys nyetek kembang. Dan pijen di lahan ini enak iki. Mau enak nggone lho, Bos. Iki Bos pengen nyetek. Ning lho. Rene Bos ngoleksi wong kembang. Ini lho Bos carane nyetek ini lho Lur. Ben iso latihan. Kembang iki lho. Apik. Stekane apik, Bos. Di Bos. Tempatnya oke, Bos. Tempatnya oke. Tempatnya yo anjay. Asoy. Bicara ini karo Julia. Delok nganu Bos kebun. Kebun iki Bos. Sidi yul ayul. Kebun iki luas Bos. Gawe wedi gawane piye ben tuku gedhe iki. Lho Bos. Kok ngene lho tempatnya. Bagus. Lihat-lihat saya. Lho Bos. Pak, niki Pak, mau ngomong. Lho Bos iki kalau mantap dia. Lihat kebun kembang Bos. Ya kaya kowe kae ngono lho. Regane nek sakura sing iki ya sama. Mulai kembang sakura Bos. Hei! Hei! Sing ndi? Sing iki. Tuh Bos. Tuh Bos. Kembang sakura. Sakura. Sidiyul. Boleh saya kembang akeh ya. Nah, sampai kok di lahan luas nih Pak Di? Kok sampai di lahan nih? Ini jalan gitu pun iki. Tuh bas lahan. Ini lahan Mas. Ya tambah Pak di lahannya sepenak nandur. Separuh niki, atas niki. Patok niki sing mriko. Nek niki dereng gini calone iki nuku ning dari jalur iki. Oh, calonnya lagi Atas patok niki. patos nih ya. Metan mriko. Iya, berang hektar Pak nih. Namo pinten nggih? Saya niki mriko bikin mriko namo. Pak, niki pinten? Ya lho Pak. Gak sing apik wi kula niki. Iki apike. Kula niki. Niku 200, Pak. 100, Pak. Masa 100 Pak? Nggih. Panjenengan mboten percaya jenengan ngapel Mas. Nggih. Boleh niki nggih kula kabare. Sidi ya putih iki. Tuh, Iki lho piye? iki kula buran. Budi. Oh, Niki lho Pak. Niki lho. Lah nggih. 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 Kardina yuk. Nah, tak duke. Wah bingung Bos. Bingung aku terus kembang gak mau biyan nih kok. Nah, yang udur kuatas yang mriki.
Kamu Wantah mati. nggih. Sipote tok cilik Yul ben sedeng mobilmu. Nah gedhi ya mboten ngono, Pak. Pripun? Nggih. Lan bos kok ngene lho. Jenengan dereng ngerti jenise iya, Pak. Yul takoki lho. Jenise bugenpil niku kan kuata. Nggih. Jenengan kan dereng ngerti. Nggih, Pak. Sing ndi Yul sing bos. Sing ndi mau sing ndi? Golek sing cilik iki. Iku Sakura, niku napa sing nika wau Wak Pidi. Ini ya, Pak. Tapi sing nika wau padha satuse sing mriko. Mane sing kono Yul. Lah nek iki, Pak. Iki Lho bos. niki tinggal 150. Ini kan. Nggih 150. Golek sing kono Yul. Golek Warna. niki nyetek Ya, ya. potongnya gede. Potongnya gede Pak nih ada. 100 juga toh, Pak. Kalau 100 Pak. Enten sing murah 40-an, enten 30, enten 20.000 nggih enten 20.000 nggih enten. Sumutu kembang ya Pak wis. Nah, niku Ini 20.000 nggih. lah enak sing kono Yul. Ini kono. Nek iya toh. Ipane kok. Sini iki lho. Sing omahan kok 100 sapi ya. Mbah kok larang men dinyang ora oleh. Sok. Sindi. Sing kuwi padha 100 e to ya. Iki mau kira jare 100. sing tak dene. Lha 100 wi to. Kuwi sing didudukno kuwi lah kuwi 100. Kok ngene ya? Kalau tak mesti catet iki nggih. Nggih. Ya. Nggih, Mbah. Ya. Ke bos. Sing putih ya Yul, apik Yul. Mosok ki 100 ya ki. Ya bos. Mosok ki 100 Yul. Nek ngomongin Sekat. enggak, tapi ngomongin gak bapaknya. Ya iki pakane putih kuwi. Gedhe kuwi. Gede. Ya jan. Waduh. Kan. Iki apa? Sindi. Iki ya. Nah kuwi ora apa-apa. Iku. Kuwi ora apa-apa ketok. Ngesteng kok mobile. Pote ben iki ya Yul. Pote ganti apa iki? Iku kualitas ta. Apa sing ngono ae apa? Gak karo kidul iki. Ngebos tuh. Klontang ngebos kok malah. Piye iki kok. Oh, ana sing gone. Sindine to. Mbak tuku piro to, Yul? Mbak tuku piro? Nek godhonge kok ngono ya. Sing cilik wi, sing pake kembange wi. Lho iki apa iki? Apa sing iki to, Yul? Kembang akeh iki lho. Apa iki? Iya to. Wis ambek iki kan. Kembang godhong kembange kuwi lho. Makar kuwi ya. Nah, iki calon kembang ya, Nan. Iya niki kok ngepang-ngepang. Punten ate ben kok tak ono ya, Pak. Ya sing ndi iki apa sing kuwi? Manut Iki. loro. Dine. Loro. Apa sing iki lagi? Iki pote ya larang. Iki lho, pun aku pengen. Ini Sindi.
Wih. Ora apa-apa. Seneng apa kuwi? Wis yang gede. Apa sing kae sing ruyuk ae. Tan ya. Sempat lho. Ya lo motor kenan. Tanggone ning panasan. Yo kan. Ya ora gua padha. Ki. Ki Yul. Gak seneng. Gak seneng bos, seneng nang sing iki. Kuwi apa kuwi? Apa iki? Pak niki pinten? Ora. Tunggal atus. Satu sih. Kuwi apa sing kuwi? Ah sing iki Pak, padha Pak. Padha iki. Iki Pak. Apa endi ya Pak niki kalian? Iki karo iki Pak. Iki no. Iki padha mawon niku malah anggar kembang niku. Niki calon kembang napa godhong? Calon kembang niku. Oh. Iki baru iki calon no. Nggih calon kembang niki nggih nembe niki. Endi? Kuninge meleh niki nggih kula anu. Piye Yul? Sidi. Niku niki pun mboten bakalan anu napa niku lho. Maksude pun kula pedhoti to, keng lemah, mboten stres. Kadang-kadang kan ngeten niki. Niki jane apa niki Mbak niki anu dinise dhewe meleh niki. Niku napa? Niku Wajitalisa. Niki kembang dia apik, kembang atus sing niku. Iku Sakura es krim. Niki Pak, Pak. Kuwi ya Yul. Iki gak sedo. Jadi antara niku iki. Sidi Yul. Niki ajeng mekro niki ben makan medal. Sidi nurutmu. Niku. Nggih. Niku jenenge mobilnya mriki mau nggih. Lewate pundi? Lah iki. Lurus aku. Oh, nggih. Belok kiri. Nggih, Pak. Tengko nek lewat dalan gede lurus saged, Pak. Saged lurus niki to belok kiri mun jalan gede niku. Oh, Nggih. Padahal mobil mungkin tembel iki. nggih. Niku Pak. Niku. Wes ngono bos, vlog siang hari ini saya sudah pemanasan delok kembang kembang. Jangan lupa YouTube itu Nodo, like di komen-komen. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.